Yo aquí le chupé tan guilo. Yo aquí. Ayo. Ya va. Calio con. Ayo, eh. Venga, calio con el guilo. Afgan. Lili. Apa orang Wian? Mana sahaja. Cuk mati buang tu. Apa awak tengok kat mulut Roy? Harum mari masa beli ni awak tu. Atas si sambel lah Roy, karena lorong ni matang. Ayo, jauh itu aja. Lah terus apa awak? Cacingan paling Roy petang iku. Iya paling cacingan petang paling iku. Ayo iku. Nuk iyo tare. Lah terus tombone cacingan apa yo? Waduh, karu aku Roy. Coba ae wong kuwi sono dokter dhewe ae. Iya Roy, bae cacingan metu kabeh. Yo wis aku tak periksa sik ae. Yo wis ae Roy aku wis. Yo wis aku tak buat aku wis. Oke. Oh my god, Allah sayang aku. Cacingnya semetu kabeh, Dok. Lah kok ero awakmu lek cacing wis metu? Lah iki cacinge, Dok. Loh. Lah kok semetu sak ono? Critane ku ngene, Dok. Cacing ini. Ceritane ku ngono to. Iya iya iya, paham ro. Iki ku kudu cacing ro. Lah terus opo to? Konro ah, iki welut. Iya aduh. Mas Bro, Mbak Bro sing mari delok video Brandal Channel aja lali subscribe, like, comment, share. Aja lali meneng. Follow Instagram awake dhewe jenenge Brandal Channel. Siap roll action. Ceritane ku ngono to. Iya iya. Sik sik tak delok sik yo. Iki ngono ku elo troy. Delok sik. Action. Lah iki cacing itu. Kecel bro mari syuting bro. Langsung ke Jakarta ya. Jangan subscribe bro.